cedhak mambu tai, adoh mambu wangi. Anak sing saben dina ngrumat malah mung ketok salah lan kurange. Sing adoh teka sedhela nggawa eseman malah dielu-eluk. Sing cedhak ngorbanake urip malah dianggep biasa. Sing cedhak salah setitik wae langsung katon, sing adoh senajan ora peduli isih dianggep paling apik. Sing saben dina ngladeni kesel setitik diarani grundel, nanging sing arang mulih omong manis setitik malah dianggep tresna tenan. Sing cedhak ngorbanake wektu lan tenaga malah ora tau diitung, nanging salah setitik wae langsung dadi gunung sing ora iso diapura. Wong tuwa sing pilih kasih kuwi kadang ora sadar, sing dilukai dudu badane anak, nanging atine sing saben dina setya ana. Sing adoh katon wangi merga ora tau ketok cacate, sing cedhak dadi ala merga kabeh lelahe malah dadi bahan penilaian. Sing paling nglarani kuwi dudu omongane wong liya, nanging wong tuwa sing luwih gampang ndelok salahmu timbang kabeh pengorbananmu. Aja nganti anak sing saben dina ngrumat malah krasa dadi wong liya nang oma. Yen sing tulus terus disalahke aja kaget, sawijining dina dheweke isih urip nanging atine wis mati marang keluargane.